Kendange nguyah nduh. Pancen tak sengaja gonku ngrangkatake sira saka waringin kembar mapan ana ing Kabupaten Budak Kayu tak bisahno marang karwamu Rajanata. Yating ati sliramu gelem dadi bojoku. Rasaboyo anggonmu misahake kelawan garwaku Kang Mas Panji Rajanata. Mu bedhae sliramu kepengin banget ngeni garwa kelawan aku. Bener. Rasaboyo senajan tok kepiye wae aku ora bakal bisa dadi karwamu. Wong aku kelingan tok aku karwane Kang Mas Panji Rajanata. Lalekno Rajanata elingo karo aku. Manut. Sengaja liripun kados kabeh mau saka tumintae Lono Sambo saka Budak Sepayung. Dheweke iki ngrangkatake aku kan dheweke kepengin banget ngeni garwa kelawan aku. Kepengin mundhut garwa kalian Kang Pok Gandrung Manis. Pancen kaya ngono. Menapa pian piyambakipun tasih bujung kalih bejenipun. Mulane
Ning aku minangka bupati ana ing Balerawan. Mongso mukti urip aku kajumenengake minangka bupati. Ning ira kitang bewah mapan ana ing Balerawan, aku adoh kelawan keluarga ana ing Jengkol. Yo, sak petero aku bakal sowan ning Nyai Panji Inu Kertopati, Mas Handoko Putra Panji Gunung Sari izin lan kuwe Kang Mbok Gandrung Manis padha mlayu monjong mlimis kaya dening kabujung kewan tenggal tenane nemoni kahanan apa Ya Toko Putra kataku lumayu kaya ngene aku dipedhak kewan kang galak ngono ki ora umpama sampean kondokan kaya ngono banjur apa sing dadekake nganti ninggalake ana ing taman Jenggol wong aku ninggalake saka taman Jenggol nek kabeh mau saka tumindake klono Samboyo saka budak Sepayu sambunge kelawan klono Samboyo apa wikatine wikatine dhewene kepengen banget dene garwa kelawan aku Yayi kados ngaten Yai Panji Kertopati Sari lan panjenengan monggo kula ingkang badhe kados ngene. Mana? Katamu Gandrung Manis tak suwun dina iki. Kowe njaluk lawan kadangku Kang Mbok Gandrung Manis. Iya. Apa semamak mripatmu? Apa ana ing jagat kaya iki mung ana Gandrung Manis sing ning pengarepan ngelingono Gandrung Manis kae sekadang kuwi pe garwane Kang Mas Brojonata wong tresna ramawas najan garwane ngliyat yen to ati bisa pisake yen tak rebut bisa kowe njaluk wujude Gandrung Manis lamun kanthi papan tangkep cocok antara bau iya, bejo kanggone kowe. Sampama ora Gandrung Mas tegal. Wes. Ora sakobat. Lah kok penak temen kocis ki. Lho aku iki sabelo kelawan kowe kok malah mepalangi. Seto krono Samboyo lan kowe Toko Putra. Ana apa Kang Mbok? Nganti aku ki nyah anggonmu padha peperangan. Yo. Aku ki bakal gelem dadi garwane sok sapa wae. Sing wong arep aku dadi panyuwun. apa panyuwunan? Sok sapa wae sing bisa ngwujudake Putri Arum Dalu. Terus aku gelem dadi garwane. tak jakui. Kawit aku iki meneh pitulungan lawan kowe. Lho kok malah kowe iki nganake Patemboyo kok kaya ngene sebentar ki piye? Lah mbok menawa wae aku nganake Giri Patemboyo sing kaya ngono Dadi, ora bakal bisa kelakon. Sekak cukupe kowe nganake Patemboyo sapa wae sing bisa ngudanani apa kang dadi panyuwunanmu ora liya mujudake putri Kang Arum Putri Ayu kang kinanten kembang Arum Dalu. Ngono aku senajan to IP-mu aku bakal mungku patembayang neng kalamun kowe ledok saka pancap takon dosa Kowe bakal melu mungkin patembayang atau keputra krono Samboyo wae wong liya bakal mungku patembayang ya wis sak petara kowe mancing ana ing sak ngisore wit ringin kae ning papan kono wis tak gawe anjang-anjang bangunin ku ya.
Wangi Parkesuk rek-rek pedhot. Ra dadi ngopo gending Jawa iki ora usah dienggo oyok-oyokan. Maksude Gending Jawa iki nek oyok-oyokan ketok elek, gentenan awak dhewe. maksude gentenan. Pariane gentenan. Peraturane terus. Peraturane gentenan bar kiwa genti tangan. Bar kiwa ngaleh Tangan. aku sik. Kowe sik. Masa aku sik. Iya Parkesuk kok. Ngono ya. Iya. Mangan entunge jati. Warga nge gunung muga akeh rejeki. Amin, Allahumma. Amin amin. Gending Jawa iki kepenak tenan. Lah cene iya wong Jawa aja nganti lali karo Jawa. Pancen bener. Lah iya kaya awak dhewe iki wong Jawa kudu iso nguri-nguri kabudayan Jawa. Heeh mon. Ngomong ae kowe terus ayo. Lho, Parian ijab kabule piye? opo kok wong rabi ijab kabul. Lho maksud iki jarene ra oleh oyo-oyokan bar kiwa ngaleh tengen. Ya. Lah aku sing nggo tengen sapa? Lho, Lah, aku kiwa lho, Dik. lho iso ngono piye? Lah iya, wong aku nggo kiwa kok. Oh, berarti aku neh. Ya kowe neh. Ngene. Aku sing gek peraturan. Peraturanmu piye? Bar kotengen ngalih kiwa. Ngaleh kiwa. Iya. Oke. Dadine iso ler gumanti. Lah iya gending Jawa iki aja dienggo oyo-oyokan kandhani iku kok, Mas. Lah iya, cah iki kudune sing tenanan. Kudune tenanan. Bar kotengen Ngaleh kiwane. dilo. Dil. Didelok wong akeh lho. Iya seksine ibu-ibu kae. Angger kowe selak titenono kowe. Parian gak bingung piye? Atek bingung gene wong ning kene merengasek jam 7 kok bingung. Iya, lu jam 7 ngawur. Ketoprak kanthi jam 7 seneni Gusti Allah. Lah ketoke simbahku je semangat kok. Semangat apa mripate karek 5 watt. Truk tronton muatan beras sing isih nonton muga seger waras. Iya, ya, ya. Ngono kan penak. Lah penak tenan. Iya iya. Warikan Parkesuk iki penak. Dagelane wong loro nek iso iki padha rukune. Nyambut gawe kudu wong loro. Lah nek padha kompake ya kan ya penak. Heeh. Dadine kanca siji bar terus digenteni sijine. Sing bar tengen ngaleh kiwa. Ntar ayo. Lah aku tengen lho, Dik. Loh, Kula tengen apa kiwa, Bu? Oh, tengen jare Bu. bocah iki ra genah rasane atiku. Kok ora genah iku piye? Oleh nyeluker ngondi lho. Mula-mula aku ning kene kok nyelungker iki lho. Ndak mataku ra waras lho. Sing ngomong mripatmu ora waras apa? Mula-mula ning tengen kok takok ibuku kae lho kok malah. Nek ngono piye iki mau? Iso ngene iki. Lah ya jaremu gantian nek bar tengen ngaleh kiwa. Wah nek kok Kiwa kok ngaleh tengen. iki kok kiwa bar kuwi terus ning tengen. Tengen, saiki ngaleh kiwa neh kok ganti tengen neh. Waduh aku neh iki. Nah. Bayo Gending Jawa iki kepenak nek lir gumanti. iya. Hmm. Marian apa neh cah. Iki tak delane sih. Wis kadung dil, ijab kabul wis kadung salaman kok. Iya iya kok parikan ra mikir piye kok. Angger iki. Oh, apa iki? Jaluk ambung kuaplok wong ya. Lagi jaluk ambung jaluk WA dadi tukar. Karek si bae tok mosok njaluk
ambung wong ora kena wong tuwa nggo panutan kok malah koyo ngono ya. Lah iya kok malah Walu ambung. sing ora genah. Iya. Ngambung sinden no bojo sinden sobek aku. Tapi jaluk ambung lah penak ya. Kok njaluk ambung penak lho. Iya tak penak. Nyolong ambung adus ning sumur. Warga ngge gunung muga panjang umur. Iya ngono. Jebule ngono. Dene to, Dik. Oh, kulino maling kowe jebule. Lho, sing maling sapa aku maling pisane hukum sak kathok-kathok kok. Glibet tekan gurit teko ngarep ubet-ubetan ngono kuwi to carane. Lah wong seneng kamu mergawe nyambut gawe maning rukono ijeb terus saya kancane mlebu metu ngrukono ijeb kok sesore utek. Ya wong jenenge wong rukun ya ngono kuwi dek ngisor karo dhuwur ditepukno. Rukun piye turu kok sesore utek ra mikir kancane ra iso turu blas. Lah nyapa ora iso turu? Turu kekutan kopi ya ora krasa blas. Aku padha. Aku manggon kono mang yo gak iso turu gara-gara wong wedok. Wong wedok sapa? Wah, sinden mau lho. Sinden sing Gara-gara sinden aku. sing gemoy. Sinden sing gemoy wae lho. Heeh. Pipis ning kamar mandi cedhake anggonku macak. Wah, Turu penak-penak suarane mak piyok. sinden iki. Iya, Sinden mosok nguyohe puyok. piyok. Iki jene uyopo aku nganti melek nganti Gekok malah. tangi aku. Ayo Marian. Parian. Urung bar ya. Gak gentenan. Yo kentenan bar aku kowe. Cukup semanten ta ngono nek ditutup lire. Ketoke kok gugup muleh. Wong iki pokoke awak dhewe iki ora usah gugup muleh. Panjak iki muleh ngenteni awak dhewe medhun. Iya, syukur mulane panjak aja numut Aku wis. anggere bucal bareng-bareng seneng kok ngene iki. Sing mburi betah-betahno gak apa-apa. Wah, apa lalah wis to. Ayo. Nggawe krabringe tuwa sing nanggap ketoprak munggah suwarga. Sabune kakeane Lho kakeane to, Dik. ngono. Yuk. Ya. Lho ora iki mbok entek ngene-ngenean tok iki. Iya. Pokoke par kesuk iki parian tok. Ayo dinteki. Ayo. Woi. Lho kok aku? Lah kowe sene ngono. Tuh. Ayo sayang. Kowe sene ngono. Ayo sayang. Kowe sene ngono. Iya aku mau kalih ini barang mang apa? Ki tetap glibet ya ini. Ayo. Ayo dinteki kowe lah ra apa-apa sayang. Sumiati jare meteng. Sumiati mang ya wong ngetokno sego ning jero kono sego jagunge jero pak dibunteli Sumiati. Iku mang sambat nggo parikan ae Gene. sego jagunge ora payu. Sego jagung ora payu. Nek apa? Nek apa ora payu? Warga nge gunung jan ayu. Yo. Iya. Pancen bener kaya Dik. Wah, glowing kok ya Allah. Zo. Jebule kok ya dibarias aku jeneh. Ben nganti tutup kelir iki ngono ae. Ketoke panjak iki ya seneng ngenteni kene tenan ya. Yo iya no malah Kowe ngerti tukang kendang kae aja semringeng ngono. bisa nomok Dik. Isih nom piye mripatmu iku kok kira meni lho. ABG no. Lho panjak rupane ngono kok. ABG iki mripatmu kira lho. Ngerti ABG ora? ABG iki apa? Anak baru gowang.
Maksudnya ya wis tuwa. Iya. Lah iya, nuwun sewu gak do rukun kena apa? Lah nggih. Delok kok do ning kalenan. Ngoten niku mlumpuk teng ngajeng teng mriki nggih penak to, Bu. Aku sejane bengi iki rada sungkan, Mas. Ate sungkan niki kenapa? Didelok pacarmu lho. Sing ndi? Kas putih, klambi putih. Ning awor tiyang Iya iku mang cara gak awak dhewe ora ngarah tek gelem nunggoni. Lho Mas yo iku pacarku lah aku yo seneng timbang sing nom-nom kaya ning sor tembok kaya aku seneng sing sepuh-sepuh. Cara waras. Lho kok bocah waras Lah kok malah kowe seneng iku? Karo mbake sing kaya gemoe ning sor tembok kaya aku seneng karo simbahku kae lho. Sek Lho kok sik piye? Lho wong kowe pamane apa gak penak sing tah nom-nom ngono kuwi piye? Ora penak sing nom iki. Penak sing tuwa-tuwa ngono kae lho. Ora ono jan. Lho kok ora ono nambah. Lah kok iso penak sing tuwa? Kae marai cepet sugih sing nom ngono kok marai ndang melarat kowe. Saiki lambene. Kowe iso omong nek sing nom mari melarat, sing tuwa mari sugih. Sing nom ngono kok tanggapan seminggu utawa 3 dina entek nggo tuku skincare, Dik. Yo lumrah cah. Rai glowing entek mesti. Kadang kalau jeh sobo salon. Sobo salon. Lah iya. Lah nek wong tuwa. Nek wong tuwa ngono kok ana ketoprak contone Gilar Tribudaya main ning kene. Iya. Ora duwe sangu mbok jak nonton tetep budal. Ora sampe sangu sangoni remason karo dhuwit klitik ketoke nek wetenge lesu kon kerokan ae. Irit. Oh, bocah lanang kok pahit. Wong lanang ki tanggung jawab. Ya tanggung jawab to, Dik. Lah iya, kowe duwe bojo umpamane kok bojomu tuwek. Heeh. Iki sing kira-kira ancer-ancerem sing mati sik iki kowe apa bojonem? Ya sing kono to, Dik. Bojonem. Heeh. Kleru. Lho kok kleru? Sing mati sik ki mesti kowe. Lho aku sing nom kok mati sik. Lah ora ngerti sebabe kok. Sebabe apa? Sebabe ngombe susu kadaluwarsa. Ndang moek. Sing kaya tutup cingkir iku. Mangsane Ora dadi ngopo Mas ya ngono kok karo ning arep ngene iki. Nom-nomane glowing lho. Glowing beda karo wong gonem nek wong kene glowing kabeh aku yang gumun. Gumunmu manggon ndi? Lho, nadyan to ning kene panggone ning desa. Heeh. Wargane luar biasa. Pancen bener Sing lanang ganteng-ganteng, sing lanang ganteng, sing wedok ya ayu-ayu. heeh. Ora kaya wong gonem. Wong nggonku ya padha ae ayu-ayu glowing. Glowing paribasane budal mancing numpake gethek. Sing tegese. Raine glowing sikile do mlethek. Kene kan ora. Kok elek emen to, Dik? Kok elek emen wong nggonku. Ya ora perkara eleke ngono, perkarane wong ngrawat awake gak kabeh. Mulane umpamane kok aku ndek bojo kabeh mesti tak rawat. Kabeh mbok rawat. Tak rawat no. Layak bojomu kok glowing kabeh kon dhuwur tekan ngisor. Glowing wong glowing ireng polos gak ono putihe. Lah dalah. Polos kabeh ini. Berarti koyo ula kisi niku lho. Bar nyemplung ning gemuk tau. Mangsane kok ya alhamdulillah Mas syukur. Alhamdulillah. Paling ora awak dhewe ditimbali wonten tlatah Gegunung. Heeh. Iki donga dinonga acarane apa iki Monjo? Meringati hari kemerdekaan utawa 17-an Agustus. 17an apa setengah bumi? 17-an mulane rasa ngrukono hidup jek sore ta. 17an to iki Mas. Heeh. Alhamdulillah muga-muga sedaya warga Gegunung tambah sukses, tambah kompak, insyaallah tahun ngarep iso ditambah meriahno. Tambah meriahno nekano Gilar Tribudaya maneh. Ayo alhamdulillah muga-muga nyedulurno ayo ta. Nyedulurno tenan. Ayo mulane wong kene iki penak-penak tenan alhamdulillah syukur nambah seduluran. Oke ngerti dhewe Karang Tarunane luar biasa nek menehi Yes. daharan Oh, iya. teko awan ngasakne bengi mlebu metu. Pendarate lanang mau. Heeh. Iya to. Iya pendarate wedok yo sregepe mbuh. Pendarat wedok wis sregep tenan wong kene kompak. Saking sregepe jangane nganti anyep mangok. Lah ngete sore kok. Kok Mas ora. Ora wong kene den luar biasa Jangane iku tak bontot muleh ae. Wis tak dahno. Mosok wis. Nggih nuwun sewu mengko ana luwehan sego, luwehan jangan, luwehan pindang, mengko buntel dadi siji ben digo subur Bu nggih. Iya. Mbok anggap kucing tau apa aku kok mbok. Ya ora ngono rejeki kok Mas, mangsane. Mosok didadekno siji. Wah carane 17an ngetok mertandakno wong kene iki isih padha eling jaman penjajahan biyen. Jajan karek seneng-seneng tok. Karek seneng-senenge awak dhewe nerusno. Jenengan ngantuk Budhe? Nggih. Kok molat-molat pegel napa pripun?
Pegel. Paling pegel ngenteni Mas Subur nggih. Yo, umpamu ono sing ngenteni. Lho, kowe ketok ganteng kesorotan raiku lho, Mon. Lah, ono kowe rupamu. Kok ganteng perkara keserotan kok kowe. Heeh. Kowe dadi wong ganteng bangga kowe. Lho kok dadi wong ganteng bangga ya kudune bangga dadi wong ganteng. Dah goblok. Kowe ngerti mbok Dekku? Subur kali temon ganteng putih, Bu. Krungu dhewe kowe, krungu dhewe kowe dibayar piro? Sing bayar sapa? Patekmu ning ganteng subur. Kowe dadi wong ganteng kok seneng iki. Kudune seneng bangga. Goblok kowe. Kok goblok iki lho? Wong ganteng karo wong elek. Heeh. Kuwi ngono sing luwih kepenak dadi wong elek. Kok kepenak ya penak dadi wong ganteng nggih, Bu nggih. Wah, ganteng iki cadangane neraka, goblok. Sik tak urus iki. Wong ganteng kok iso cadangane neraka, wong elek swarga iki sebabe apa? Wong ganteng dasarane raine apik. Heeh. Isih cekelan dhuwit. Cekelan dhuwit. Lagi metu mesti wong wedok-wedok padha seneng. Padha seneng ngerti dhewe buke jarene ganteng subur karo temon. Mergo raine ganteng, wah cacake gantenge terus dicedhaki. Iya. Merek wong wedok-wedok do seneng karo kowe. Pancen bener. Urung kowe engko nek wis kadung metu mara kafe. Kowe ning kafe mesti digudaki PKPK. Kowe nek ning PKPK ngono kuwi dosa apa ora? Ya dosa. Wong dosa mlebune neraka. Lah kuwi ngerti. Berarti wong ganteng neraka. Nek wong elek beda wong elek. Kaya kowe ngene iki elek. Umpamane elek kok ora ndek dhuwit. Lah wong wedok endi sing gelem merek? Paling cara ana wong liwat ngene iki lho. Aku liwat wong wedok kok ndelalah liwat nang ngarepku paling didoni bu. Aja meneh wong wedok kowe ning guri nek demite metu ra kowe nyimpang ya. Hiburan itu dapet. Aja ngono kaya mangkal mau. Aja ngono dideni wong kae aku mang sak. Iso nggelar kudune iso nggulung. Nek kandha wong ganteng cadangane neraka, wong elek swarga. Wong elek dasaran ora ndek dhuwit sabane masjid bendina ngaji. Heeh. Aku saiki tak takon, Mon. Apa? Panitia kene iki elek apa ganteng? Pak, lho, panitia lho. Adek tekan wong kene lho apa? Saiki kowe ngomong jare wong ganteng cadangan neraka, sing elek swarga, panitia ge gunung iki ganteng apa elek? Iya, adek tekan wong kene ya dimbuki wong aku. Ha iya. Ayo, Dik, wani nggelar kudu wani gulung. Aku muni elek, Lebu elek ora dibayar. Nek aku muni ganteng, ndongakno mlebu neraka. Iki berarti panitiane mondo-mondo. Panitia kok mondo-mondo iki lho. Ganteng panitiane berarti ganteng. mbok dongakno. Ora. Lho kok ora? Panitiane ganteng sedo mergone iso mlebu swarga. Iso mlebu swarga sebabe? Sebabe gelem dono weweh, gelem sedekah, gelem nyenengno marang liyan. Dadi sapa sing gelem nyenengno marang liya-liyane cadangane neraka swarga. Sing sapa gelem nyenengno ki bakal mlebune swarga. Mlepokmu aja mbok. Dadi mulane nuwun sewu iso ayo padha nyenengno karo kiwa tengene, ayo padha nyenengno karo liya-liyane insyaallah swarga cadangane lho. Tak takon. Apa? Sapi sing digugu apane? Kloe. Nek menungso Cangkeme. Omongane to? Jajal. Sok sapa wae sapa sing nyenengno wong akeh? Ya, lebu swarga. Tetep lebu swarga. Kira begenggek, Mon. Kira begenggek apa ora? Begero. Lah iya roh begenggek. Begenggek iki nyenengno wong akeh napa mboten, Bu? Arep tekan lho, wong nyenengno wong akeh krungu dhewe. Roh piye? Arek nyenengno wong akeh. Begenggek panganan apa, he? Begenggek kok panganan iki piye lho, Mon? Lah apa? Dadi begenggek kuwi mlebune neraka, Dik. Perkarane nyenengno wong akeh. Lho, lah kuwi nganggo pamrih kok, Dik. Dadi nyenengno wong akeh nek isih ditambahi nganggo pamrih, utawa isih njaluk bayaran. Isih njaluk bayaran kuwi neraka. Isih mlebu neraka. Ya Allah. Sebabe ana pamrihe. Masih nyenengno wong lan nek nganggo pamrih neraka. Berarti nek nyenengno wong akeh nganggo pamrih jah neraka. Teman.
Kowe saka Blora tekan kene iki ngegunung kene iki nyenengno wong akeh ta ora? Nyenengno awak dhewe tugase nyenengno karo liya. Nderek Gilar Tribudaya kowe iki nyenengno wong akeh. Nyenengno. Umpama engko gak dikeki pamrih karo panitia gegunung ngono piye kowe? Jaluk. Berarti ke cajanganmu neraka. Lho, lah kok iso? Nyenengno wong akeh nganggo pamrih. Ada mulek. Pak Dik sayang pripun Pak Dik? 10.8 nggih matur sembah nuwun. Aku ora rugi ngapal iki ya Mas. Muga rezekimu ora lokak ning tambah kebak apa sing mbok turuti keturutan kabeh ya Pak Dik, jagungmu muga panen akeh. Alah wong panase banter ngene kok. Nggih Pak Dik matur suwun lha pundi? Mosok wong wedok-wedok kalah karo sing lanang. Kok mbok pajakno wong wedok karo wong lanang iki lho. Lah ono meneng-meneng kok aku ora dikeki dhewe. Lah jaremu ki ngomong nyenengno warga gegunung nek ora diwenehi pamrih. Nek ana pamrihe neraka. Neraka. Lah iya. Yo kadang ngomongnya bulet kaya malah bingung wong kaya. Kok malah ngosok. Nyekel hati-hati lho kuwi. Lho hati-hati gini. Soalnya aku mau kabar kongguri. Kabar kongguri. Kabare piye? Sopo sing nyekel dhuwit 50.000? Heeh. Bandoso arep mlaku rene dhewe. Mangguri Bandoso tok lho, Mas. Wah, Napa? Temon. Aku nang di WA karo Polsek Gegunung. Di WA napa? Di WA. Sok sapa wae sapa sing nyekel dhuwit 50.000 ameh dihukum sak kathok-kathoke. Cocok. Lho kok cocok iki lho? Urip ora patek penak kok. Dihukum wis. Sebabe apa kok uripmu ora patek penak kok dihukum seneng iki? Dihukum iki ora roh anak bojomu lho. Goblok kowe dihukum ora mergawe dikeki mangan kok. Lah anakmu iki sing golekno terus sapa? Golekno bojoku kowe. Lho bojomu sing golekno sapa? Lah kuwi lho sing marahi sing golekno sapa kira-kira? Iki kok malah sing ora-ora. 10.8. Diwenehi. Heeh. Iki terus enten origine mboten. Dadi nek Bisa. origine iki rek dongaren aktif ya. Lah piye ora wani mulai. Oh iya. Dadi ngene Mas Subur. Ana origine ya ana langen beksan tayubane. Pancen bener. Ayo dadine waduh nyambut gawe iki ibarate kripik gedang kripike telo. Sing tegese Sithik edang sementing rata. pancen bener mon. Matur sembah nuwun. Maturke nganggo order rumiyin nggih Mbak Kong. Badhe niku mangke gamelane dipun tuthuk. Nah, cocok. Sing kene genti tak tawarna. Endi ana wong piye? Lah iki awor salon mbok anggap salon ireng piye to iki kok malah wong semene. Aku ora roh. Lah semene gedene mbok anggap salon kotak. Aku tenge, Mbok. Gak ero. Oh, Pak D ku nang guyu. Pak D ku nang guyu mon. Iya. Iku Ketok. mang yo ngomong. Lah ya nek guyu mon. Piye? Ketok untune tok. Dene petengan no. Ngawur iya. Anje, Lagune napa Bapak? lagune napa? 10.8 sing campur sari mboten. Kono ki gak dong kene lho sing campur sari sing Sing nom-nom. Ngersake napa, Mbok? Iku ketoke mikir Mikir, wah, wong nganggo orjen jaluke gending selendang sutra kuning. Napa, Mbok? Ngersake napa? Ora dong. Kandhane mikir mekar ndekne. Wis to saiki disenengno perkara mumet sesuk. Wis ta saiki seneng-seneng sik ae. Acarane bareng-bareng Iki aja. ngene jumbono karo kahanane. Apa? Warga gunung iki seneng-seneng pas dina Minggu. Lah terus Diwenehi lali janjine. cocok. Heeh. Iya. Kera ketang pisan dinekno orjene nang turu-turu sik njak. Undang turu-turu sik ngewayane kedandapan. Ya sembah nuwun iki. Milir. Niki di syuting to. Iku anggap apa ngiceng wong ado sing live streaming kok. Iya iya. Heeh. Iya pikir blogger. Blereng aku gak ketok dadi. Lepe sesuk lah nek gak ono sinyale iki. Ayo, Wis cocok. pokoke wis meroi kepenak ayem Yogi. sukses. Saiki Yogi lah. Yongki ya. Pikir Yogi. Iki awake didukung oleh Yogi video syuting karo Bias Audio. Cocok. Sing suarane menggelagar sedunia. Yuk. Yuk. Esuk-esuk dung-dung niki larang ora ya? Sebabe ora wani mulih nang lho, Mon. Iya. Yuk. Hei, Jojo kadung lilir. Janjane Iya, kowe lali janjine wis aturan kantun gamelane masuk cocok iki monggo.
Ahoy. Ora aku ilang nek kontal mikmu malah. Yuk. Panyuwunmu bakal tak turuti. Muga-muga ra ana nyawiji wujud hamba lam-lam-lambi. Ageng sampun kesamaring nimbali kula sampun ketoprak Gilang Budaya nggih.
Mas Subur. Piye Mas Temon? Iki katone nyambut gawe wis dicukupi sakmene. Pancen bener. Insyaallah sanes wedal saged sowan mriki malih. Amin amin. Wigatine awak dhewe mbok menawa ana lupute anggone nyambut gawe, njaluk sepuro sing gedhe. Insyaallah sedaya dipun paringi seger waras. Amin amin ya rabbal alamin. Ya, netepi kewajibane ya. Jayu, oh kenang-kenang tansah kaijenan. Apa sing mbok gawa? Menika Sekar Arum Dalu. Kembang Arum Dalu. Kula nangis pergi kembange kula dipun rebut ya. Kowe kelangan kembang. Nggih lho. Lah kembangmu iki bentuke piye kok nangis? Kembange kula niki nggih sae sanget. Apik. Nggih lho. Sing nyolong kembang mlayune ndi? Mriko. Ayo tak ewan goleki. Lho, kowe iki apa bisa ngudanani? Iso. Lah ndi wujude? Padha ae. Kowe entuk kembange, aku entuk putrine. Iki lho, Res. Ayo, Lho, lah nek iki kembange lah putrine iki ngendi? Iki lho. Lah nek iki putrine lah kembange iki ngendi? Iki lho. Gini. Iki kan dulurmu. Ya ora patut. Ora putu semboro. Karo kowe piye? Wis kene gorene. Oh, ngene jalan. Ah, iki wis. Pak udanani. Lah iki padha wae iki kembange lah putrine ngendi to? Lah putrine kono kembange kene. Saya bukan Lah ngerti. tak butuhake iki kembange karo Putri Ayu ki nyawiji jane. Oh,